Iki bapakku lagi apa, Pak? Bedet gasir kome Pak Hari. Bedet gasir tapi bapak pipine kok pupuran. Pak pipine kok pupuran. Apa to, Wi? Putih-putih. Apa krim kaya Ya iki. Jenengan nggih, Pak? Nggih. Sempates Be Ipul kambe anake iki Mas Hari ya. Hari Lot namanya. Pripun? Dengarkan namanya Hari Lot. Oh, Hari Lot. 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 Kotek ya. Oh, lot, Pak. Los. Hari Lot. Wah. Oh, Hari Los. Oke, Mas Hari iki. Alah nggih ngisi waktu kosong ya Pak Hari ya. Nggih mau golek gasir sedina entuk 100 pira? Ki masak endi duwite? Duwite endi? Iki lho. Golek gasir macul-macul sedina, enggak enak sedina sih. Ki jam 1 entuk 100. 108. Untuk 108 iki lumayan. Sesasi untuk 3 juta punjul. Tapi wong ini musiman ya Pak Hari ya. Ora kok Jauru niki lekasan. Dadi malah niki. Lah Bandro Sak menten kok. Lama nggih cotek. heeh. Lebet. Lama tadi akan macule pun kenging. Oh. Nggih. Mbak Yem, Iki Bandro bisa Bandro Bang. Iya. diingi banggro-banggro loro mek macul pepindho ana oleh ya Hari ya. Macul lek Bandro macul loro ya entuk papat. Heeh. Tak nggih Kadang mas asal temu. Masa enek? Nggih. Lek maksudnya Bandro wis musim nganu lah. Piye, Pak? Musim kawin. Walah, berarti Arep meteng-meteng kuwi. oh padha pacaran ngono. Gendaan. Apa-apa. Princess kokel lah. Sing gendane ora gerwong tok. Nggih. Yo. Tapi ya suwi ngene ngilai telek. Oh, ngilaki teleke ngene iki lho, sawi. Ngilai ulune ngilai telek. Makane larang ya, Pak ya. Ki teleke, ndi Pak teleke, Pak? Teleke tuwa apa? Basan delake teleke waleh cilik. Malah enteng gitu. Nggih. Enggak bedanya kamu. Nek ditani kok randang panyu pambu. Nggih. Tahannya berapa jam ta, Pak, ini nggih? Yo, ya sedina ya Bik yo. Nggih. Kan diselentiki kancane lah, diselentiki terus wetenge jebol. Oh. Ini ki usum-usuman, usumnya pas ketiga tok, Pak. Ya musim-musiman. Dadi lek rendeng ki do ngeleng ya, Bek. Ora ngeleng. Piye? Iki bar pacaran iki ngendok terus mati. Oh, ngono. Terus gede anake netes dadi akeh. Ndi nek sing ngendok ya. Nggih. Masih iki yo ngendok. Ngendok ra alon-alon ngotot tok. Ngene dimasak sembarang enak. Paling enak dimasak apa, Pak? Disambel? Sambel bawang, Pak. Tapi sing ora tawar yo gak perlu. Heeh. Kok bikin momen. Wala awakmu mumet. Nggih. Peduli golek tapi mampu. Pados demen tapi mboten doyan. Aku mumet goleki udang. Lek bapak seneng kayak biyen. Bentar nggih. Nika. Pak Hari pendak golek digoreng kan iki. Pas awakmu kayak cilik. Kecil cilik Hari lek golek ya. Hari tak ada tak tonton. Nggih. Sek cilik. Gendong ndamel jarik. Nenten dereng nika. Gong ketitoro enek. Pokok kayak aku mesakne ero, cuwilik dijak. Wonten. Ya ana niku ngedhoke tak gendong wingking. Nggih. Nggih. Kula tasih eling ambek nika.
Kae mak. Mak entuk pesanan payak sak toples. Ya. Kapan sih? Saiki kena. Aduh rewang. Lah wis dibede ti bapak. Engko gerek mayek tok. Lek, nggih, teng dia lho, Han. Itu karo mangan roti lho, Bek. Nggih. Wah, bangar. Nggih. Bojoku wis krung. Dereng. Mboten. Teman. Kita nggih seneni. Enggak nyapo Ya, nyeneni. malah enggak kira sampai akhir. Jangan apa ben jenengan wau. Mboten jangan. Nama kelanan Dewi. Napa? Blindrang. Blindrang lompong. Nggih. Ora ecok. Nggih enak, Bek. Ora mambu obat ya. Mboten. Bener nggih. Malah agak asin. Asinen. Nggih. Mboten lo coba sarung kok wae. Nggih lek napa niku? Yang ngadut kok mboten nyateti teng nopo nggih. Ya. Nyapa, Pak? Ya ora oleh. Itu apa-apa iki lu berkuat nang omah kono ya. Nggih. Etan omah nih. Wah. Etan omah cedhik kuwi lho, Pak, men. Sing tenteng. Larekane bebas. Dieng iki ya nek karo golek ki wong Rejoso lek golek malah enggak nggih pacul. Nggih lan. Gur gawe lentuk Alah tok. ya rasa untuk oke ya. Tapi ya entuk kok, Pak. Domongi akeh muter ngono wonge. Enggak. Enggak, kerasa Pira? 40. Oh alah. Bisa lawan hari ya. Nggih. Kae didol apa dimam dhewe ta? Mbot, mboten ngertos lho. Lek biasane nggih wol. Wol ki apa? Kan biasa sak nang. Jangkrik dingge wol. Mboten kasir. Kasir. Lah ya gasir kok dingge wol. Dipangan bareng-bareng. Oh alah. Kali Kanca-kancane. yang gini mriku. Bareng yo. Biasane yo mangan gasir. Nggih. Engko enek-enek sentuh kopak ngono. Nggih. Sambelnya. Cah nom-nom kok nggih. So, ini lebih beda ini iki. Nggih. Ki mau 200 kan iki, Pak. 200 apa? 270 no iki. Iki ya? Heeh. Ora. Sing diingi, enggak pati teknis ta, Pak? Enggak ora ndi. Iki mung 150. Ki 150. Tapi kemana kita 150? Bonusnya telu nih. Heeh. Telung biji cedel-cedel. Walah. Ini ki wonten aten ya. Ya digoreng wong ini ya enak tapi pahit. Pahit. Telake katut to, Dik. Nggih. Lah wong pesen masak nih, ya ora ngerti kono ning masak nih. Gila nih, Pak, telak masak jadi ngono. Munyer. Kan pahit telak ini ku ambun nganu lek jemam nggih. Panganane sedikit ta. Eco malih kol. Kulinan. Soale kol. Apa? Kol. Kol. Masak enak ya. Oh, eco. Soale pedes kayak sambal goreng. Wah, Nganu to, bekecot to. kol. Mau sisine. Kul kuning-kuning ngoten ya lho. Yang kopi. Tahu golek ya? Pak ya kula riyen sering gua. Nek endi? Ning ndi lek golek? Buritanmu kae kali kae. Iya, teman-teman luar itu kuwi. Masa lho? Mari Pak. Ya. Enggak wedi ning cerong-cerong iku. Boten. Wah, eco ngene. Kol. Tapi lek nyateti mboten bener. Wah, tenan. Iya, Jangan kaya wong ngombe ya. Pahit. Mboten. Munyer. Oh, mendemi ta. Nggih asline pokok nyatete mboten pinter ngoten niku Pak. Kok katutan telek ngono jare. Dek niku sisteme kaya kecot. Oh, Tapi lagi becot apa mendemi enggak ya, Pak? enggak. No. Kan kecot niku kan enten kaya iwir-iwire. Telake kae. Nggih, niku kalih dhuwure niku mesti dilaki lek kol ngoten niku. Sanding sirah niku. Berarti kudu enek sing dijual lah. Nggih. Kecil nyawang. Nyawang ngiteti. Sowi damai. Kesel, Bek.
Jenengan dahar roti niku lho, Bek. Nggih. Anggrian dhewe ki ajeng di maem. Masa. Dhewe nane mbayan cintane mbayan wae cintane kena. Auto meno dereng maem. Ndino lek ngaji tiap apa Baru Nggih Selasa ka Jumat. Sampe nenek Caknan, Nggih. terus ungu, pas ungu, Nggih. ning ndi? ya ning kono. Ketiga. Ini berapa penting jambe lho? saniki nggih. Apa niku Patayan sak Jawa Jawa Timur. Anu. Indonesia. Masa ada mau ngomong barang? Nggih. Ah, hadiri. Emak yo ngengkel ngejak. Saya Jalan sehate akan umroh. Hadiahe Hadiahe umroh sekawan. ndek wingi tumbas kupon kawan desa. jenengan Nggih. Yang penting kata Sapa ngerti nasib awak ya, Be? nggih. nasib-nasiban Bek ngoten niku. Nggih, muga-muga kecantol. Tanggal pira? 16. 16, 17, 18. Minggune jalan sehat. Berarti ya minggu sembilan iki. Nggih. Dan minggu sampai tanggal pinten ya. Mau dong. Kondak iki. Ya kurang seminggu berarti. Sarungnya awes kok. Sarung lah ya awes. Ruame kok ya. Nggih. Jan rame pala. Bapak tahu Pak Rono? Ning anu kae Tanjung Sari kae. Jenengan dugi ya teng selawatan Tanjung Sari nih. Dugi. Lo dugi teng Ngajeng lho. Oh, udan tapi ono kae. Nggih. Kulo kali recan-recan. Tapi udan ya bangga. Kulo bangga. Gini ya tau cokok semut Mboten. apa? Biasa ya. Gatelen. Leno. Oh linu. Macul kok terus saben dina ya kesel. Nggih bau ngene. Pripun? Nggih bau. Nggih. Hasilnya Jenengan paringi niku fresh care, pater. fresh care. Pater. Nggih. Tukokno har. Lek bengi linu-linu ngono wi. Nggih. Buatan kulino lek niku. Ora mau. Biasane apa lek kesel? Basem. Oh, balsem padha ae. Asem gegal. Malah mandi kuwi. Kan basem digonggo e kowe enak. Nyawa. Oh, anas. Sing anu lho, api-api ta. Nggih. Wah. Ya api-api. Nggih. Ya bojomu ngalore kan apa? Bapake dituntut. Ada. Tanggane Sandale sapa? ngucap dulu. Sapa musuhmu? Bagi. Ya tete. Mak tangsangne. Nggih. Nanya apa? Ke rumahmu ya. Mboten. Biasa dolan ngoten niku. Kan miso wae kula ruwise lek miso ngoten niku. Ngejak gelut ngoten niku. Biasa. Jan. Ya nek ngoten. Bakul manuk ya. Mboten. Radio. Oh. Niku lho tukang Jadi listrik. Aduh. Oh, tukang servis listrik. Nggih. sayung ngoten. Tapi keliling. Nggih. Wong endi? Cek. Laku. Lek muter. Motor. Oh, betul sepeda. Radio ini kulo tumben kali atas. Kengi. Kengi. Piyaten dalu kene kamar inggitan. Oh. Mambengi ndinge ya sida mego sidam. Nggih. Iya. Asa jam pinten? Setunggal. Tunggal. Jam 1 bengi. Nggih. Sowan teh niki. Mau piro sampean? Iko. Yang 6. Oh. Dalam? Yang 6. Kula Tina bapak bapake Hari terus ibuke niku ibuke Tina. Tina pundi to? Tina saya teh Hari. Niku nekan Sing ilang? Tapi perayaan anu. Teng
ditaken ngoten. Sendiri main dokter sama nggih. Mboten. Yang bitat Lah ya, tondo. dokter ngono ceritane. Mboten. Gawe napa? Mboten. Kok DPR Niku lho, duduk Mbak. Napa niku ternak Ayam. apa ternak apa? madu. Walah. Aduh, sudah mati tawon gitu ya. Kep full ditanduri aplokat. Dalu niku wis enter nang kilen dia Pak Allah. Tiang nunggu napa tempat? Tiang nunggu napa tiang? Yang padat. Kok betul center, Bek? Lah pripun nang bedan satene nang ketawa. Oh. Kok yo nggak mau omongi senduwe? Dari aku bener kok ngomong. Dari aku sing nyolong. Wah. Sok ngikuti Cek. Sak ono Bek duite Bek. Kok mebur? Bisa duite kok kari. Keris ra iso untung no. Mari buntung nek gak untung. Ale buntung ra iso untung. Po, aku sak arep omong. Wireng. Po, aku sak arep omong kok wireng to. Ini pancen ireng. Tukaran. Gawe guyu kok. Kowe lho wajahmu ireng aku meneng ae. Lah awakmu tak kono Terus sayangmu masak apa, Ces? Komplokmu nang pawon lho. Nggih. Kowe iki kok belum. Nali. Ini udah mikir ya. Bila Mboten. Lah tutupan endi, Mak? Lah sembarang. Nek endi ngene sampean? Tutupe. Sing ndi ngendi? Lah piro lek iki mulai? Ya terus cepat to bisa. telu. Nggih. Rencek. Dan cekan. Karena bapak hari yo jangan patu ke pohon. Jadi wae bani pitik. Sing napa? Ini pasing cetek ngono lho paling. Nggih. Kepacul ngoten. Masa bojomu iso ngeduk? Saged. Kok lah wong ra lihat sakit. Tapi kan sing didai lenge kula. Mereka sing ngeduk, ngoten. Apa remeng-remeng sik kan? Nawi. Kan Gatrian dong. Lah pokoknya apa ngoten iku apa Pasar ya? Mpun. Jam pira? Kalau bicara mau jam setengah gansel. Berarti iki mau bar golek anu no, bar golek pasir no. Nggih. Dobel hasil ya. Dasun nek niki. Anggur kadosa. Oh, dajun. Piro? Kadosa. Mau? Nggih. Alah. Kalis 20 mlaku kene wates. Berarti nggo motor. Mboten. Enggak lho, Pak, melaku lho, Pak. Wates iki ndi karo pasar? Niku lho, bunderan niku ngilen gedhe. Dol maju. Bro, masa ngantar bunderan? Lha kok nomor kali ya? Har? Darangan. Oh, enggak itu berarti. Nggih. Wae nggo motor kan, mantanmu sitoke kan Iki ndi? gasire. Wis tulis pira, Pak? Ora ngitung lah. Semene sawi pancenan ya, Pak ya. Kok montore. Dewe kok karo bae. Bapak. Enak mlaku, ra boyoken. Kan ora ada. Karo anak ya. Lah mulai kok kono jam piro? Jam 3.
Ki mau mulaimu jam piro? Apa? Mulaimu jam piro ki mau? Wow, jam. Jam 09.00. Berarti lek golek rakyat isu lho, Kuat ya, tek. Nggih, ten mriki niku ruwet jabe tiyang lewat. Hah? Dan jalan utama. Yang gede Cina. lho kodhok iki wis ngomong iki. Sampai teman itu. Warnane apa, Pak? Ijone ijo tua apa ijo sing rada Yo piye. muda iki? Kan macam-macam warnane kan warna to. Lek sing enggak enake kan ijo-ijo. Dilarang wingi 400 anu per kilo apa per biji. 400.000 sa 100 yang itu. oh, Cek alit tak main-main. oh ala sing anu Larang, Pak. larang. Sing ndi to, Pak? Aku kok kaya gun tau tumon. Ora tau ora. Mingune yen Blombang ditembok. Wis ngalih-alih rugi to kok. Sesasi kata ya asal ini. Tapi pakane apa? Ya enak banget. Bawa enak dhewe, Pak.